Cek, cek. Thank you.
Mungkin bosu. Apa dene kowe sok itu? Dalem sinuwun. Kok nggih. Anggonku dadi ratu ing mangsa kala iki kaya rajengak anggonku lenggah tamparku. Kawang-kawang noin padone netro mongso kalo gusti keparang ake aku bali nyangkasi dan jati awan bini kok rasaku wedi kok mongko de jaman nongku bien aku ratau wedi mati najian takar marus milang tatu. Aku ora tau wedi tekaning patiku. Ning barang wis tuwa iki kok aku wedi tekaning patiku. Niki nuwun sewu Gusti. Kabeh makhluk niku bakale mati. Ditaken wonten ing jagat mriku titah mriku diparingi gesang. Kita menikah sakdah mau ngelakoni ngaten bodos buatan usah wedi mati wong nek wedi mati ini ku biasanya kulitnya buatan tentrem ku lagi gagas panjenengan ku pendak-pendak minangi haliku lo ketinggal mombong metrane kados tiang langis. Mula kok aku kelingan jaman nongku mbiyen kok. Oh, kelingan pripun iku Gusti? Ya Kang, jan kelingan kepriwe ya Kang? Yen tak gagas jaman nongku mbiyen kok. Nggih. Aku kuwi nyelengi dosa kang matumpu-tumpu kok. Sopo sing ora ngerti? Kawong isaning Prabu Karungkala yen ra manut marang pangrehku bakal tau hukum pati go durung para kawula sing pajar rayah bandane kanggo kasugiane negari ku parangka yen ana wong jejotoan bojone ayu tak jaluk tak gagai sing lanang tak pateni go nggih dosa sing kaya ngono nek aku tekaning pati mesti jumbuh karo mendikaning para pinter go mulo go uripku saiki kudu kepriwe go. Kowe tangkae katon ana. Kowe tangkae katon ana. Satriya lagi le yang kata meniko wonten satunggaling brahmana masanggrah wonten pesanggrahan harga kiloso monggo sinuwun menawi kepareng ugi menawi mriko nampi suwitaning panjenengan monggo
dateng pertapan Hargo Kirasa kemawon. Nyuwun dipun ruwat supados benjang panjenengan saged pecah wonten dalan ingkang sae. Pecah kang Usnul Khotimah. Ngaten. Yen kaya mangkono kok. Ayo tuduhno dalane menyang sanggahan Hargo Kirasa. Monggo kula derekaken Gusti. Ayo ta. Ayo kan. Astina sinten to ingkang ngratoni ajejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana nalika samono sang nata lenggah tinakil wonten majaning Pandhapa lenggah ing kursi gading tampar kencana lenggahipun sang nata kahandhep Sang Rekyanopati Haryo Sangkuni Yotri Gantalpati Lenggah Marikelu Yayah Konjem Konjemo Pantolo Wadangane Uriling Sang Pati Lenggahipun Mandito Saking Sukolimo Obarau Tuayang Durno Yoman Dito Kumboyono Manito Kamus Lingkat Sukih Joyo Kawijayangan Kanurakan Pamilo Datang Mokal Ketinggal Tansah Kinasian Dening Sang Noro Rabu Bangu Dereng Wonten Imbal Manandiko Tansah Mawantuanku Manandikan